somyong amrengan kapti karenan nengkas poseyaning marga kamalapun sekar winasan praduk tongan tumiring sang tungka wastrat ojo sarta palwong putih arano tresing karsanira dening kanyut manes rireng ingsun Gusti
wilahe awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat merimbang jagat karana sirang tondo kawisi samping bisana sono sinambung langing kula wis tumaksa stantun lambang Buddha jinandur tutur kadelo tutula-tulat mring rabdeng marabdya winisuda trengkang dinama-dama pinarita menglata mangkiwa teka pusananing gubita taun renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang murwaning kata seda biar dumadining Bayang Purwa purwakaning kandha narik nuting basa dumeng kira ngemusu rasa yen narasaya karaos mula cari ruang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa lir ngrumangsani kaya jalma ngilo kaca jarwe wis aku cari tolok becik wis kagelar jroning pangkeliran ya Gusti jatene amriksane pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darung Nyawang Kartika wis kinurba drating kawasa sahari ratra mitri bawana parateking dosina gilir kemandi temadati pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tet bulan tangkar temangkar toya sinira membuntai jawpating kermbya dado padang ing kutu-kutu walang katuga burang lono yang burondo dado branan tanpa wicalan padang terwansane sangbang kenawing kesumrawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan abu kerabang merengangah kaya dilat-dilato bumi saya dangu sumarup sang Hyang Arka katon sama belakanan kering abangis mujenar kapur baban sinaring sang Hyang Basanta tanem to katon ijo rojo-rojo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojeng gunung kinemelan gentanu kasiluring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu seleng kawula dasih dilwarasa kaya buga garap Tegal Sawahi anglo sira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karulungune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi sayang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melos jagat ing Brapapal lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang Sangrebuyadara botek Jarbul kekuwung prandiring mangke datan wonten ingkang bisa amandhani kekuwunging raja negaring Wirata apan cari karo pambenganing kandha sak ratring mangke karana garing Wirata dumadi saking pulo bebanjaran sinasapan toya benawi trampe mbiyak ing samudra binang langkung kentang pepagut pegating manunggal kapanta urip ing Cakrawala wane-wane jagring wisik sawane kena ping jurang corong kena punggu sirung kinarya sesuwing peksilawet menyewang sarang bulung wonten ugi pasisir andher sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang ngrembuyung royo-royo karang kitri roe-roe klapa bumi subur pasiten pawur setengah tinandur tangkar wangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak lenggok lampahe to ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang mening dertane ilene kang minara para pelu kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya ngeling sawah yang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sajeng kanggung sela sadaya tinandran kang murakapi pandya Bathari Siang gelar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka Pratiwi pategaling kepolicing kang buyu kudungan yang biku ngantu kaya manglung manggo pitane polo kependem polo kesimpar polo kemandung sadotan kujiwa jinawi tukulan kang paming sarasaning diri ingon-ingon raja kaya itu iwen ingkang sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangkunan lamun wanci sarap surya samya bali mring kandange suwang-suwang datanana calane kandhang anggun anjing palang labet tepi saking tindak Durjana Jukti
Wanaga ngimbanging gunung kanggung arena kesamir lestari runtung murun tarah tumrah satu dadi galu-galuganing lingkungan langkung-langkung lamun tadi nali disampun samya samet aning sesanggeman sepentebe saking tindasan saya sinan saya winada widanane mumat sinamatan daya tinayan suwiji mapan jatin jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negaring Wirata nalika semana lagi manjing marang jaman kucana panjang kunjung pasir pawukara jinawi kemari pakarta tata turtara harja dasarnya negara yang gedhe bore padang jagat dhuwur kukusit turtade kuncarane turta kasusuning manca prajola sinenta wau ingkang asapusane ngadil bangsa negaring Wirata Muhung Nalindra Tama nenggih jejuluk Sang Nata Prabu Sri Baginda Maharaja Maswapati ya Sang Nata Prabu Durgandana ya Prabu Matsayapati Nalindra pepakuning pemeng kanggo jejegaken kautaman Lisa juga lenggah ing madaning Damar Kucana tataning mangke wisine bosangya para awaya ya satana negaring Amarta miwah Nalindra Ndarawati nenggih para Pandhawa gangsal ingkang sampun sawetawis wekdal cumandha wonten praja negaring Wirata nenggih nata ing Amarta Sang Prabu Darmakusuma ya Prabu Puntadewa datan kantun panenggahing Pandhawa saturing Jedipati ing tunggul pawenang nenggih Sang Raden Haryawardhana ya Raden Bratasena datan kantun pamadaning Pandhawa saturing Madukara Sang Raden Arjuna datan kantun ora giling Pandhawa saturing sawujajar tun bumi retalun wong Sang Raden aku miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen parandening mangke sangya para kawula samya gandeng pasisiran jejel Ariel alapot pepet bibit para sasat atau pandhenggul datan pasela labet sakadeng morsip wing jaya mludak gendera karo rontek mbulumbul kekiterangan danu yai munding mangsa labu payung megar mendi camur barati mangsa rendeng tumbang ngrangap kaya jati ngarani mangsa kaduga prandiring mangke nata ing Wirata Sang Prabu Matswapati arsandang dhumateng konduripun nata ing Dwaraka anggenya purna tetapa wonten ing bali makambang temah kawedharing lisan
siang tampang ratri among cipta kulon Tanana liyan kaksi milo katur kang cundamane Suritinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspitenggo Dyono miwang mancra sarwarukma arangkeng manik nara mata Obro prabanya kang sumirat kenyaring tejo leliwaran ler ke laci siring dadet om
Om Wimbo kekanda mrek Tiupeng ma Paroto Mando Ong Saparan mangambar kongas Niwang Agung mugya tansah ngayomi marang praja negara ing wirata saisine ya jagat pangestunggara wayahu Bathara jagat wahaladala ora mengko dhisik putu Prabu Darmakusuma putu Prabu Puntadewa anggone para Pandhawa sawetara cumandhak ana ing praja negara Wirata nalika semana ing ora kejaba wigati mung ngenteni wungune Kaki Prabu Ndarawati anggone tetapa brata ning bale Makambang waladala putu Prabu Puntadewa wis katon timbule kadang Mendwaraka marata diakipun yang bakal ndangu kelawan paraptane Nalindra Ndarawati Puntadewa nun mangke Kanjeng Hyang sewu lepat aturipun kang wayah Diagung mangaksami sumangga barang ngersa paduka anggen paduka badhe andangu dumateng maraptanipun Kaka Prabu Ndarawati jernyatanipun kula nuwun sewu ingkang dados Nalindra wonten praja negaring Wirata mboten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana inggih paduka Kanjeng Hyang Maswapati pramila semangke Kanjeng Hyang ingkang gadhah wewenang Murba lan Wasesa babakan nabangi jening kawontenan praja negaring Wirata inggih namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana pramila sumangga babakan kados pundi pangandikanipun Kaka Prabu Ndarawati ingkang wayah pun Darmakusuma sumedya nampi pangandikanipun paduka Kanjeng Hyang tuwin Kaka Prabu Ndarawati Kanjeng Hyang ya ora mengko dhisik Putu Prabu ya Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna aja kaget anggon sira Kaki Prabu tapi jisawane jernyatane pancen wis jegar sartane wis wungu anggon paduka Kaki Prabu Ndarawati laku tapa brata kanthi sarana tapa Tiwikrama tapa Nindra ana ing bale Makambang nalika semana ingkang keduga bisa nggugah sartane jugarake kelawan tapane Kaki Prabu Ndarawati anggere teteki ana ing bale Makambang ora liya mung Pandhawa ora liya kejaba mung putuku ing Madukara ya putuku panengah ya kuwi Si Arjuna mula kang saka kuwi Kaki Prabu Ndarawati gandeng panjalaning senjapun yang wis miji kelawan arawuhe ya paraptane Kaki Prabu Ndarawati marata diagi paringa sabda pangandika Putu Prabu ya jagat pangestunggara kula namit pasang kaliman tabik dina bena ngiladoni dumawing tawang tuwang linepat ning tolak manunun mangke Kanjeng Hyang sewu lepat aturipun ingkang wayah ing Ndarawati
Pun Sri Bathara Kresna kula tadhawadana. Jernyatanipun kula nuwun sewu. Anggenipun ingkang wayah ing Ndarawati Swana wonten Rajanegaring Wirata. Sumengko pengawak Bajara sak mangke kula namung badhe nyadhong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Hyang. Ya. Putra Prabu Raharja praptaning Rajanegara Wirata. Antuk berkah pamujinipun Kanjeng Hyang ing Wirata, Kanjeng Hyang Durgandana. Wilujeng sawanipun ingkang wayah punata Ndarawati mboten manggalangan setunggal punapa marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang waladalang Gusti. Apa ora jeneng mokal sartane apa ora mengko pun yang bakal nampa walating Gusti teka wani nampa sembahe Kaki Prabu Ndarawati. Ya nanging gandeng pernahe jeneng para Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna kuwi klebu wayah ing Wirata. Mula kang saka kuwi nggih. Sembahe Kaki Prabu Ndarawati tak tampa tiba sepadha-padha. Kaprayogana arawuh ing Rajanegara Wirata. Sampun boten karang prayogi Kanjeng Hyang. Kaka Prabu kula ngaturaken pudya pangastawa kunjuk wonten ngarsa Paduka. Yayi Prabu Darmakusuma sampun sanget ingkang raka tambi. Damel bombong ara sing manahipun ora kanteng Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka. Yayi Prabu Darmakusuma. Kaka Prabu sampun sanget anggen kawula nambi. Damel bombong tuen kula cancang pucing weni dumaweng wijang rama keting merdaya. Saestu ndadosaken cahya antar cahya daging arah kanjewanan. Kaka Prabu mugi kasekecakna lenggah Paduka sampun boten arang prayogi Yayi. Wah. Cilidang Kresna kakangku. Anggun Murawuh ning Rajanegara Wirata sowan kersaning Maswapati kakekku. Wara kudurung ngaturke sembahku katura Cilidang kakangku Ndarawati. Ya jagat pangestu ngara. Biyuh-biyuh. Mbok ya nek nyuwara ki rada alon sithik ngono lho Kudara. Nganti marai sumrepet Sang Hyang Surya ingkang gumlewang. Mak prepet banjur krungu kang dadi aturmu. Lho, lah iya. Iya. Sembahku Tampanana Kresna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Ndarawati wae Tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora liwat parayogana nggon wong adhep Maswapati kakekku. Kresna kakangku. Ya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga Dimas Jadipati. Kaka Prabu Nadan kula ngaturaken sembah. Pamadya ya tak tampa pangestuku Tampanana Arjuna sampun sanget anggen kawula pundi. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Yayi kembarna kula Sadewa pinten tangsen. Tak tampa pangestuning pun Kakang Bae Tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Kaka Prabu. Ya jagat pangestu ngara. Nggo dhisik kene. Gawe kaget sotaning galih pun Hyang. Ora kok seneng pun yang ngarep koma wantun sartane pun yang lancang dangu kelanapa kang dadi wigatine. Nanging sayektipun yang mung kepengin mangerteni sartane supaya sak mengko yen to jeneng para Kaki Prabu mangsuli kelanapa kang dadi pitakonanipun yang ing Wirata supayane dipidhangetake dening para putu-putu Pandhawa sumrambahe kawula ing Wirata apa dene Wadyabala lan kawula ning Rajanegara Ngamarta. Marata diagi putu Prabu. Kaki paringa dawuh anggon jeneng para tetegi ning Bale Makambang kira-kira antuk nugraha apa saka para Jawata lan dawuh apa ingkang kudu ditindakake dening para Pandhawa. Kaki Prabu, ya jagat pangestu kara Kanjeng Hyang. Ana dawuhmu apa Kaki Prabu? Menapa sekintenipun anggen kula badhe matur menapa kula dipun parengaken radi nyaket lan majeng anggen kula sowan. Awit supados sak mangke mboten duna dungkap anggen Paduka Kanjeng Hyang nampi aturipun ingkang wayah ing Ndarawati. Yen mangkono monggo Marata Dyagi ndak paringi purba asesa matur Kang Wijang paringa sabda pangandika. Nun ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Anjra ingkang
puspita rum kasilireng samirana mre sekar kadong kok ngas kandana mawe hararas arep maning triya ya jagat pangestu wayah Bathara jagat mangke Kanjeng Hyang mboten ateges ingkang wayahku mawantun matur cumalena tuwin lancang matur wonten ngersa paduka Kanjeng Hyang Durgandana ing Wirata nanging sedaya menika kula kinten mboten saged pinambengan menapa ingkang dados kenenteking manahipun ingkang wayahing Ndarawati kapurih kula ngaturaken menapa ingkang dados kasil lan kabul kawusananipun ingkang wayahing Ndarawati anggen sakmangke kula tetegi wonten ing bali Makambang ya marata diagi paringa dawuh nggih Puntu Prabu nun mangke Kanjeng Hyang mugi dados ning kawuningan bila anggenipun ingkang wayah Punata Ndarawati anggen kula lampah talak Barata tetegi wonten bali Makambang rikala semanten ingkang wayah nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata wonten ing kanugrahan ingkang kula tampi menika tansah kejawi namung wonten wujudipun buku Jitapsara aranipun Kaki Prabu Ndarawati nampa wujuding kanugrahan ingkang aran buku Jitapsara kok dhisik kuwi apa nggih mugi dados ning kamuningan Kanjeng Hyang Jitapsara menika suraosipun menawi dipun pariksani lan dipun surasa isining Jitapsara menika inggih menika wujuding kitab ingkang sakmangke saged mangertosi kados pundi lumadinipun marang gedhe Bratayuda antawisipun para Pandhawa kalawan Kurawa mangkono nggih iya nanging mugi dados ning kamuningan ugi anggenipun ingkang wayah Ndarawati sakmangke nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata wujudipun buku Jitapsara menika kedah kanthi liru pusakanipun ingkang wayahing Ndarawati inggih menika ingkang namipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Kanjeng Hyang nalika semanten pusakanipun ingkang wayah Punata Ndarawati wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma sampun kabanjut dening para Jawata samangke dipun paling liru kanugrahan inggih menika wujuding buku Jitapsara mengaten Kanjeng Hyang walah dalah ya jagat pangestu ngora wayah Bathara jagat yen mangkono miturut kang dadi atur pangandikane Putu Prabu Ndarawati ingkang puspun yang tampa yen to mangkene kahanane cetha kalamunta perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa ya ingkang winastan perang gedhe Bratayuda ora suwe meneh bakal kelakon mesti kemawon mekaten Kanjeng Hyang jernyatanipun menapa ingkang sampun kula tampi sasmita saking para Jawata sampun cetha ngandhaken bilih para Kurawa lan para Pandhawa sakmangke kedah inggih menika napaki lampan ingkang namipun marang Ageng Bratayuda ya nggih ya banjur dawuh sak banjure pun yang mung kari manut kang dadi panjaluke Putu Prabu ya Kaki Prabu Kresna mangke riyen
Sekintenipun Paduka Kanjeng yang ngeparengaken gandeng menika ugi salah sawijining syarat sarana inggih menika ugi wujuding kewajiban ingkang kula surasa wonten sak madaning buku Jitapsara menika Kanjeng Hyang. Pramila samangke ingkang wayah pun Natandrawati ingkang wayah pun Kresna kula nyuwun supados ingkang wayah kautus minangka duta ingkang pungkasan ingkang wigatos inggih menika nanjaken dumateng kawontenan wonten ing Praja Negari Ngastina. Tegese piye? Ateges nuwun sewu. Menawi samangke Paduka Kanjeng Hyang Durgandana angutus ingkang wayah pun Kresna minangka duta anggen kula badhe nanjaken wonten Praja Negari Ngastina menawi Yayi Prabu Duryudana cukeng sartanipun adreng ngukuwi negari Ngastina tartentu perang ageng Baratayuda badhe kasembadan lan badhe kelampah. Nanging sakmangke menawi Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana masrahaken negari Ngastina kelawan negari Ngamarta wonten pangusipun para Pandhawa paripaksa wujudipun inggih menika perang ageng Baratayuda inggih panggedhe antawisipun Pandhawa lan Kurawa gagar wigar mboten siyos kelampah Kanjeng Hyang mangkono nggih inggih nanging mungkin dados ing kamuningan menawi estu pancen negari Ngastina dikukuhi ateges samangke bakal kelampah inggih menika pun perang ageng Baratayuda nanging mungkin dados ing kamuningan Kanjeng Hyang saderengipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Baratayuda menika kedah ngawontenaken wujuding sesaji aran sesaji tawur. Kudu nganake sesaji ingkang arane sesaji tawur. Inggih. Banjur apa ingkang kudu dadi syarat sarana lumadining sesaji tawur kuwi mau nggih. Sartane apa ingkang kudu ditindakake kelawan para Pandhawa. Mugi dados nuwun kamuningan Kanjeng Hyang. Sesaji tawur menika sanes kok wujuding pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung lan sak panunggalanipun menika mboten. Nanging nuwun sewu. Sesaji tawur menika wujuding bekakak ing menungsa ingkang sakmangke keduga badhe dipun masrahaken supados sakmangke dipun tedha, dipun pangan dening bangsaning Bajul Barat. Nanging ewa semanten titah ingkang keduga dados bekakak wujuding sesaji tawur menika boten dipun keparengaken titah utawi kawula alit ingkang anggenipun purun sartanipun kestu sakbiyantu marang para Pandhawa nglampahi sesaji tawur menika boten kepareng inggih menika nggadahi raos ingkang kepeksa teges kawula menika kedah nggadahi araos lila legawa lair lan batos nyorohaken gesangipun kinarya kamuktenan kamanenganing para Pandhawa. Mangkono nggih. Inggih. Banjur sapa ingkang kadhawuhan supaya sak mengko ngupadi wujuding saji tawur. Arjuna kula wonten timbalan. Pun Kakang bakal utusan nglawan Si Ading Madukara. Koko Prabu kados pundi? Si Adirak ya mesti wae kemutan sartane ngelingi lelabuhan, sartane lakon. Ingkang nalika semana Yayi Arjuna apa dene Yayi Wrakudara wis nglabuhi kelawan swijining titah ana ing negara Ngekacakra nalika semana ingkang sepisan Yayi Janaka sakbiyantu ya kuwi nentremke marang uripe ingkang aran Resi Janadi ingkang sepisan ping pindho Yayi Arjuna nentremke sartane nyelametake kelawan ingkang aran Wijrapa banjur Sagutra uga Yayi Arjuna ingkang nulungi sartane nglabuhi marang uripe duk nalika bakal dipangan dening Nalendra Ngekacakra ya kuwi Prabu Kalabaka. Kersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Arjuna pun kakang dawuh kelawan Si Adi supaya Si Adi ngupadi telu menungsa kuwi mau ingkang ora ana liya wigati kejaba mung Yayi Arjuna supaya nagih janjine ingkang sepisan Resi Janadi Wijrapa dene apa dene Sagutra. Merga nalika semana Wijrapa Sagutra apa dene Resi Janadi wis lila legawa lair lan batin kepengin sakbiyantu marang bot repote para Pandhawa nalikane bakal tumapak perang gedhe Bratayuda. Mekaten Koko Prabu. Iya. Nek ngaten mboten wonten atur sanesipun kejawi ingkang araying Madukara.
namung ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Bagus Arjuna ya. Lah, kusikik nggih. Putra Prabu aku tak matur ana ngersaning Kaki Prabu Ndarawati. Kanjeng yang kados pundi? Pune yang mung bakal matur. Sumedhot arasane pune yang. Gandeng tinemune pun yang iki wong tuwa, pun yang iki tinemu werda, pun yang iki tinemu pepundhene para Pandhawa. Aku njaluk ya nggih. Supaya sak mengko negara Ngamarta aja ngasih dienggo jak-jakan wong Astina. Liripun Aja ngasih negara Ngendraprastha kinarya ajanging pabaratan. mangkaten Kanjeng Yang. Yo, Lajeng kersanipun yang Maswamati kados pundi? tak lilani nggih. Negara Wirata sak utuhe, sak mengko supayane dadi ajanging pabaratan yen to pancen perang gedhe Bharatayuda iki mengko kasembatan nggih. Sikra-sikra yen Parmana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nalin trombek marwa sing sang katrika mulung katrika mulung mangrompak ing wadya Karada kuwara rek kagere-gere ya jagat Pangesungkara Kanjeng Hyang ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Maswamati. Ya, menawi katen ingkang dados sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Durgandana. Sampun cetha bilih sak mangke ingkang wayah pun Ndarawati inggih wayah pun Kresna. Kula kautus minangka duta ngemutaken sepisan malih inggih wekdal ingkang pungkasan dumateng pun Yayi Prabu Jaka Witana. ya tak lilani nggih. Tumili sak mengko ora kok jeneng ngilangi rasa pakurmatanipun yang ana ngersane Kaki Prabu Ndarawati. Marata diaki tak jaluk Kaki Prabu Kresna budhal dina sak mengko iki. Nggih. Nanging ngaten ingkang wayah pun nata Ndarawati namung prastawa dawuh Paduka kula badhe nyuwun pamit madal wasilan. Samangke kula badhe bidhal sowan nyangketi kawontenan para Janegaring Astina. Kula badhe nanjaken dumateng kawontenanipun Yayi Prabu Jaka Witana. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, tak balang puja puji santi muga lanang jurit munggir Kaki Prabu Kresna kakangku nderekake tindahe Kresna kakangku. Wah, aja walang ati. Yen to pancen mongko perang gedhe Bharatayuda kelakon, Kresna kakangku ora usah cawi-cawi, ora usah melu-melu babagan paperangan. Mengko Werkudara ingkang bakal narabasing angkara murka yogi para Sata Kurawa. Werkudara ya ning nganggo pernatan lho, Di. Yo mesine mangkono. Perang gedhe Bharatayuda miturut surasa ning buku Citapsara kuwi dudu perang ampyak awur-awur. Yo yen manggun ndereke kelawan tindahe Kresna kakangku, Koko Prabu nderekaken tindak Jengkar Paduka. Koko Prabu Ndarawati ingkang wayah ingkang arayipun Darmakusuma. Ndherekaken tindak Jengkar Paduka anggenipun badhe sowan wonten para Janegaring Astina. Inggih Yayi. Kula kinten sampun cekap menapa ingkang dados kewajibanipun ingkang wayah ing Ndarawati Kanjeng Hyang. Tumili samangke kula nyuwun pamit. Badhe sowan wonten para Janegaring Astina mamestu Negaring Astina dipun kukuwi maripaksa perang ageng Bharatayuda kedah kaleksanan Kanjeng Hyang. Ngati-ati, ngati-ati nggih. Saya
babar pisan Werkudara. Maswapati kakekku apa? Yen to semono gedene labuhane kadangmu ing Ndarawati, ya Kaki Prabu Kresna anggone bakal sakbiyan marang para Pandhawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Piye nggih? Lakon kaya mangkene wis bakal dumadi ponyang sejati ngeman marang kekadangan antarane Kurawa dene Pandhawa. Jernyatane Pandhawa lan Kurawa kuwi isih padha-padha litrah Barata. Nanging ana ngapa kok padha cecongran padha dardah kaya mangkene. Walah. Arina tanpananing dalu. Polyang ki mung menggalih babakan kanan nek nganti Pandhawa mengko kalah. Napaki perang gedhe banjur arep kepiye kanane para Pandhawa. Maswapati kakekku. Werkudara piye? Tak kira ora dadak. Maswapati ya Durgandara kakekku kuwatir babakan lelakon iki. Mergo pancen kabeh ya para Pandhawa ki kautus dening dewa supaya nimbrasta angkara murka. Ya kuwi nerabasing para Sata Kurawa. Yen to pancen Gusti ngeparengake lan Gusti wis mene pesthi yen to angkara murka ing jagat bakal sirna, ya teges bakal kelakon Pandhawa menang nggone napai perang Bratayuda. Nanging kosok wangsule yen to Gusti ngersake angkara murka isih kuncara ning jagat isih gumelar ning bawana iki. Wah, tak kira ora bakal kelakon Pandhawa menang lakoni paperangan. Ya. Wah wis, aja ngrembug kaya ngono. Aja ngrembug kaya ngono. Rina wengi pun yangki mung donga, Pandhawa menang, Pandhawa menang. Ora menange sak ora-orane cocok. Cocok apane? Tegese mangkene iki. Pandhawa kuwi nggone napaki perang gedhe Bratayuda ki ra sayekti mung mergo kewajiban. Yo, ora ana liya kejaba mung kewajiban. Mergo Bratayuda dudu kok jangkane Pandhawa lan Kurawa, nanging Bratayuda iki jangkane jagat. Mengkono munggu anggone Kresna kakangku nuturi lawan Werkudara. Nun mangke Kanjeng Hyang Putra Prabu Puntadewa piye? Nuwun sewu mbok nek kula dipun keparengaken matur. Mbok inggih perang ageng Bratayuda menika dipun wurungaken kemawon. Lho kose. Babakan wurung sarta orane perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon apa ora mung gumantung kelawan Ratu Ngastina ya ingkang aran Prabu Duryudana. Yen to pancen dikukuwi teges perang gedhe Bratayuda bakal kelakon. Nanging yen to negara Ngastina lan Ngamarta dibalekake ing wangwasane para Pandhawa teges bakal wurung perang gedhe Bratayuda sing sareh. Aduh. Werkudara, barep kakangku apa? Mbok nek iso mbok ya kepiye carane to Dimas? Perang gedhe Bratayuda diwurungake. Wah. Kowe aja marahi kaya rasane Pandhawa. Nek pancen kowe ora mentala nyumur witatesing Ludira. Poncating nyawa saka para kadang-kadangmu, ya kakangmu para Sata Kurawa ora sah melu perang. Werkudara ae sing nyambut gawe nerabasing para Sata Kurawa. Nanging yen to mung arep ngukup kamukten, tak kira ora dadak sarana paperangan Dimas. Mesake para Sata Kurawa kae ya menungsa, kae ya duweni wewenang saka Gusti supayane nglakoni urip ning jagat raya iki. Cerewet. Kena apa yen to pancen kowe ngersake perang Bratayuda wurung ora wiwit mau-mau nalikane Kresna kakangku isih mapan ning praja negara Wirata. Pun kakang ki wedi. Mergo nek Kaka Prabu Ndarawati mapan ning negara Wirata banjur mengko pun kakang arep protes. Mengko tak kira Werkudara saya lengangah-angah nggone mirang-mirangke lan nyengeni kelawan pun kakang. Bakune nek kowe jiring gedhe wedi mati, ora sat madang, Werkudara wae sing maju ning pabaratan. Wis.
Lelakon iki ora mung cukup dienggo padudon, lelakon iki ora mung cukup dienggo bekenengan jernyatane. Kahanan sing wis kaya mangkene iki wis dudu wancine Kokyan Perdondi, nanging kepiye carane lan seranane, kepiye munggo apa sing bakal ditindake supayane mengko para Pandhawa bisa jujur semulur nggone nglakoni jangkaning jagat iki. Kanjeng Hyang inggih. Menawi katen ingkang wayah pun Darma Kusuma namung kantun derek dumateng jangkaning jagat lan pestining kodrat. Wong kula nembe matur sekedhik kemawon adi kula Njodipati pun menteleng kaya ngoten. Guneman apa kuwi? Ora. Ya wis, yen mangkono Mas Opati kakekku mung kari ngenteni. Kang apa kang dadi kabul kawusanane Jeliteng kakangku anggone nanjake babagan kanan Prajanegara Ngastina ana ngersane Jaka Pitana kakangku. Yen mangkono ayo para Pandhawa kabeh wae pun yang kandhi manjing ning sanggar pelanggatan. Nanging sadurunge Arjuna kula wonten paring ngadhawu gandeng muspurna jejibaning pasewakan marata dyagi. Awipun yang kanthi minggah ya munggah ning sanggar pamujan. Nanging sadurunge bubar kang padha sibu jeneng Sunedya kundur kedaton nggih Putu Prabu utawa putu Raden Arjuna nuwun ngestaken dawuh keparang ingkang wayahipun Arjuna nyun pamit madal pasilan Kanjeng Hyang. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jeruk sanggireng dampar keprabon kinabin gamparan gading kadharaken sangjaning peremban jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabon kawitan saking Pandura tindak nyosang Srinarana telamun Sinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari.